Fahmi pasangan karo Mas Kunyi rene. Anjing. Eka karo Mas Kunyi. Oh, Ngene nek kuwatir tak jamin kamera. Marem piye? Kok ya iki lho nek masangno lah kok ya ya pas. pas pokoke. Lah sing ndi entuk ndi. Yen pasangan niku lak kedae lak nggih mesra romantis Nggih. ngoten to Kang Mas. Kaya niku lho apa jenenge cara ketoprake niki kan Wiratmaya karo Sriuning. Sriuning. Nah. Nggih. Lah Dewi iku Sekartaji. sapa? Sekartaji karo Asmara Batang. Asmara bangun ora Asmara batang. Asmara Panji Asmara nggawa batang. Oh, batange sapa? Ya aku gak apa-apa. Asmara bangun Asmara batang. Diajeng. Iya piye diampun. Somben Kok diambut iki to? Dia Apa Kang Mas? Kang Mas kok diambut iya wedok kok misuwi wong lanang. ora misuwi. Ora pareng ngono kuwi. Kakang Mas mau lak mencret bar ngombe diabot ngono. Ayo. Diajeng Eka. Ora usah kuwatir najan panjenengan cilik aku cilik. Sombenan duwe anak iso kanggo lomba mbrosok. Iki nomor 1 ya pitulasan ya. Kang Mas, Piye Diajeng? awake dhewe lak temanten anyar to. Iya to, Diajeng. Lah awake dhewe bulan madune teng pundi Kang Ini, Mas? Diajeng. Nggih. Sawetara ning omah iki wis katon sepi. Heeh, ya plesir to Mas, kan ya wong mampu. Ya adikku Sadura wis gak ono ning omah. Omah iki katon sepi iki apik-apikan aten. Piye? Upamane kowe tak gekno adik ngono piye? Heeh, ora kaya tangga sebelah kae ya Mas ya. Mbok arep gawe apa aku ya ora ngerti. Diajeng Gawe Eka apa, nak kono bulan madu ning Paris ning Swiss kowe ora usah adoh-adoh. Awake dhewe ya mesti Cukup ning damen-damenan ae. Karo ning isor mbako-mbakonan ya. Kang Mas. Piye Diajeng? Kula benjing ditumbasne gelang sing gedhe ya Kang. Aja kuwatir. Heeh. Pun Kakang Aja besok kalah karo kae. bakal tak tukokno gelang Mas Picis Raja Brana. Aja kuwatir. Nak gelang kuwi nak ra ndek dhuwit iso digadekke iso ilang. Iki sing awet, Piye? mori, putih. Nggo buntel sapa? Eh, Nggo buntel sapa? ya kira-kira sing dhisik. Malah wedi dhewe. Ayo. Ya Kak, tutuke Kak. Ayo. Ya. Priya bagus. Terima kasih. Wah, iya nek dhek. Kok terus terima kasih. Ya. Arep madhep aku Mas Bayu. Wah iya ta. Matur nuwun nikah. Priya apa? Kang ngolah budaya. Priya bagus kang olah budaya. Yen krungu suaramu sesuk aku lali bayar BRI Diajeng. Lho lah apa suara? Minggu. Oh iya, Oh minggu iya ora kae. buka lho ya. Ayo. Sowan menyang kutha Gading. Diajeng Eka asli saka Jatiwangi, Jatiwangi mah. pertapaan Jatiwangi. Walah maku Sragen kok Jatiwangi. Bingung aku. Iku Sragen yang pindah Jatiwangi kidul jembatan iku lho. Yo Mbak Fahmi. Bendoro. Nah, iya. Lalen karo ra kelingan siji. Pas. Bandara terus kayung-yung selendang selendang kuning. Fahmi sing anu ngesese itu. Selendang. Ya. Nggih, menawi kula nerokke lho jan. Ngeses. Pancen turunan naga. Selendang Iya. selendang kuning. Selendang. Nganggo. Selendang biru. Wah. Beda. Kang saking. Yo. Kang saking oke Mas kok nyedak sing enong lho Mas. Pripun? Mriki. Nggih, mang nyedak sing enong lho. Mas. Mas, mang medhuk Mas mang Teguh. aku tak tekon ganti rasuli. Mas Teguh monggo. Anu pilih Fahmi apa Mbak Wiwit? Wes. Pilih Eka. aja ngono Aja nilai batinmu. aja ngono Dah, pilih ndi? lambene atine ra padha Ayo, sing ndi coba. Nek takon milih-milih ndi? Dua-duanya no. kuwi jenenge ora konsisten Teguh iki repot Pak Bayu. Ora duwe prinsip milih kok kedua-duanya. Nggih. Mula dilalah cekelane ya pas mergo kenong unine to.
gento. Iku nak mbok terus-terusno, wis suwe dadi gento. No, milih ya salah siji aja milih kedua-duanya. Gento kok kemayu. Ayo tutuke Pak Fahmi. Suwara kurang permana ning wasis lanjut Eka ngungrum marang bendara yuk ngungrum marang bendara Iya. jare nganggo ngeses ngungrum Ora ngeses kuwi. ababku malah bendal ya dia Tia Sulistyo pijer ngincang ake alis awas yuk terus sesi teman ya Mbak Fahmi luwe becik patenono timbang pepisahan putra liwat kincange alismu kuwasa ambanda aku isih mampu ngelateni selamu mongko kowe bocah gunung radian bocah gunung kadugeh nyrimpo jiwa ragaku kok kurang kahormatan mamrong rupo ngarepi entek Mbak Fahmi bali omak terus sirep didangduke alon-alonan sing nembang Eka ya ayo urip ana kutha gedhe kowe datuke omahan isine apa wae natian sesedeman mesti tak
cah sawunggalingan. Ayo, ayo. Urip ana